Tampi sosmito sangetang pangorsaning margian miwah para katang pangempati ngaryono danging swasana pepaman kanggo pamodhang sang pamongkani panjenenganipun Ki Hadi Sugino sekalian kepareng lumadi lampahing tata upata tumplak punjen panebaring udik-udik karana putra ingkang sampun mentas pitulus atmaja cacah kalih keluarga gong panjenenganipun Bapak Hadi Sugino sekalian ing mriki kaliyan menika lumadi lampahing tata upata tumplak punjen panebaring udik-udik kepareng kunjuk panjenenganipun Sang Pujangga Sembaga Ibu Hajah Daum sini kasun hamrati saking lampahing tata upata tumplak punjen panebaring udik-udik kepareng Sang Pinarga Putra Pinanganten kasun mandhap saking sasana pepanggungan Pinarga Putra Pinanganten kasun mandhap saking sasana pepanggungan imangke pranata baris wonten madaning sasana sandhaping pepanggungan putra ingkang pambayun panjenenganipun Oroko Mas Sekti Aji Purnomo sekalian ing mangke kasun sungkem ring Yayah Rena Ayoga Brata tumantu wonten sandhaping pada Bapak saha Ibu wonten ing madaning sasana pepanggungan lumadring tata upacara tumplak punjen panebaring udik-udik tansah mijilna rasa kang ginaib wonten sandhaping tratak pagelaran ingkang menika manggil lumadi lampahing tata upacara tumplak punjen panebaring udik-udik panjenenganipun Ki Hadi Sugino sekalian kepareng hanampi pengasuhanipun para putra putri ingkang kepareng badhe sungkem ring Yayah Rena Ayoga Brata le Ger, sekti maju kene yo. Sungguh marang bapakku yo. Sungguh marang ibuku yo. Dadi kula tau. Kula ingkang sowan Pak. Kula sowan sowan. Kene maju kene yo. Kula ngaturaken sembah pangabekti Ibu. Kula ngaturaken sembah pangabekti Ibu, kula dosa kula lepati. Kula dosa kula lepati boten saged males kesanipun Ibu sinasa menika Ibu sami. Le Sekti nuwun kula Ibu. Pandongane wong tuwa marang jeneng Siraya inggih Ibu. Kula tresna dhateng Ibu. Kula tresna dhateng kadang kula anepun ambar Ibu. Kados pundi caranipun kula tansah setya bekti dhateng Ibu kalan Bapak. Kula kemati dhateng kadang kula anepun ambar Ibu. Kula nyuwun pangapunten Ibu bilih dereng saged males kesanipun Ibu. Ibu kula nyuwun tambahing berkah pangestu. Sungguh marang bapakku ya nggih. Sungguh marang bapakku nggih. Le Sekti. Nuwun inggih Bapak, maju kene ya nggih. Bapak. Kula ngaturaken sembah bekti kula dosa kula. Le Sekti.
Aja tawang-tawang tangis kaya mengkono ya. Aku ngerti. Aku ngerti anakku barep sekti. Nalika semono direwangi. Ora nglanjutake. Ngangsu kawruh ana sadure ya, Ger. Mergo tresnamu marang adimu ya, Ger. Mergo tresnamu marang adimu ya, Ger. Aku ngerti bapak nedha trima banget barang kowe ya. Sekti, nuwun kula bapak. Ora usah nangis ya. Ora usah nangis ya. Iki ana redana sithik tumrap marang jeneng sira ya, Ger. Ing bisa kanggo pawitan urip bebrayan. Bisa mangke kamulyan ya, Ger. Nuwun inggih bapak. Sembah nuwun sedaya. Atur pangandika saha pandonganipun bapak mugi tansah andayani menggah gesang kawula saged panggih kawilujengan. Lir gumanti putra ingkang muragil retnaning Diahayu Rara Ambar pun Pistosar. Nak maju kene ya, nggih, saka marang bapakmu ya, nggih. Kula ingkang sowan Rama. Kula ingkang sowan Ibu. Iya, yang ngirik ini tetap marang Ibu. Kalau marang Ibumu yang ngirik. Dikunjuk ulun sandaping pepodo penjenengan Bapak. Iya. Sira ngabekti marang aku marang Rama lan Ibumu ndak tampa ya nggih. Pangastawane Rama tumrap marang jeneng sira. Kula nyuwun tambah bareng sopangesta nggen kula ben. Ngebyur wonten tengah-tengah bayan aku mugi kaliyan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Ya nggih. Telung sendak bebakali. Kang tindak suwun aku ngarsa dalem pangeran Kang Maha Agung yo nggih mugi brayanmu. Bisa tekan isi ing gegayuhan. Iwet donya prapteng belahan yo nggih dadi manten mono seneng nang aja padha seneng dadi manten yo nggih. Tanggih wong dahat mangestokaken dawuh Rama. Iya. Tanggeping astos membah ing kanan sinartan ning cipta miwah meneping kalbu saksana sigra ing elus-elus pamidanganing sirat aja manten saribit kebak rasa sih sutresna. Apa to darunane dul sumungkem angusma pepadanira ingkang atmaja manten saribit. Para putra pambayun prapteng uragil samya netesken kang ponang waspa. Tumiba ing Bantala Cinandra yayahmu iki rinonce. Dul sumungkem angus pepadanira ingkang sudarma sarimbit. Para putra pambayun nyang uragil samya inget marang purwaning Duksina nalika linareka ning jagat padang. Marmane inget marang ingkang sudarma karana sembada dadi lantaran kemumuh lan angukir jiwa raganira. Marmane inget marang ingkang ibu karana sembada dadi papaning yoga brata kang lawasan nawa candra dasa hari saksana amung sinamun ing samudana wis bangkit usada. Yer iki wis anggon padha sungkem iki uga tanpa beda lawan kadangmu sepuh ana redana sawetara. Aja mbok kerto aji gedhe lan sithike akelan sithike nanging iki minangka pituwas kang tegese piandel simpenen ana ing padaringan dadi srana mulyaning urip sak tedak turunmu ya nggih. Mangestakaken dawuh Rama, ngestakaken dawuh Rama. Pitungkasing wong tuwa ya nggih. Anakku Ambar apa dene kowe sing yen ing besuke bapak ibuke wis surut ana kasedat jati ya nggih. Aja seneng ogah-ogah maesane wong tuwa ya. Aja seneng ogah-ogah maesane wong tuwa. Rukuna marang tunggalmu ya nggih. Rukuna marang tunggalmu sakarone. Ana tetembungan rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah. Lah ing kono pitungkasing wong tuwa ya nggih. Tumapa marang jeneng sira anakku. Sampun kepareng paripurna lampahing tata patra tumplak punjen panebaring udi-uding manggih. Kalau sekaken mengke panjenenganipun Bapak Hadi Sugino, miwah panjenenganipun Ibu Rumiati kepareng hangan di kendil pertolo
kadharaken dening para putra-putra mandhap saking sasana pepanggungan kinarya ambabar anebar pepalining pangeran. Saksana sigrahe nganti ubarambe kinarya panyembaring agiyanggi tawi udik-udik mates saking Ardana receh sarta wis kang awarene jene ngendikaning para winasis para putra sarjana yang sujana sok sapa ngambil rupa karep kinarya panyembaring agiyanggi saged kinarya srana samukawis ing babagan pangkaryan Segranuju Perguareng Pandapi Sasana maring Jatuh Samangkudati Ki Hadi Sugino Ibu Rumiati terus nyopurna sigra katumplak cupu kinarya wadhahe Kanghyanggi Wis paripurna telas kabeh subarampe kunare panjenengan Kanghyanggi saksana sigra saged lumampah kanthi gangsar kang sagung dumadi ya Duka paripurna pepaman kanggo pamodhake sang pamanggati panjenenganipun Ki Hadi Sugino sekalian keparwa hanjengaraken sang pinarga putra pinanganten kakang dimanjing wonten madaning sasana Pandapi Agung utapaken kondoripun para tamu kakang dipanjenenganipun sang Wida Wandu kasut hanjengaraken sang pinarga putra pinanganten manjing wonten madaning sasana Pandapi Agung sung pratandha paripurna pepaman iki kanggo panjenenganipun Bapak Hadi Sugino sekalian. Kawula ingkang tinangkina pinangka pamiwara kinten ngaturaken tataman hadicara tartamtu kadhakilan sukalpatan kula pun Ki Bagong Wicara kula pun Sujana Karna Atmaja monggo sami maju sasampe jaya-jaya wijayanti rahayu kang sami piranggih akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konduripun nderekaken sugeng kondur mugi panggih rahayu Neskala. Manohara Campursari klasik audio sound system ugi teknik video syuting lumantar kula ngaturaken sugeng kondur dumateng ngarsanipun sagung para tamu minulya mugi wilujeng dugi dalemipun piyambak-piyambak ing mobil ingkang segata panglipur ugi tan katlupen Widya Wandu lumantar kula ingkang kirang nuju prana estu nyun agung ing Wilasa sedaya kalepatan kapendhemoing bumining tinapuran satemah sageta mijelaken wiji pasederekan sura dirajayaning rat lebur dening pangestuti mugi sedaya pinaringan berkat panjang umur lan murah rejeki.
Nyarengi konduripun para tamu minulya manurut tasih kepareng segota panglipur sawetawis samangke ngantos titi wanci ingkang kasmedyakaken kepareng konduripun rencang-rencang pametri budaya minangkani panyuwun saking Bapa Gina menika anak kula lanang kepareng nggih kasuwun pisumbang lelagon monggo Mas Azam maka Pak Gino itu lagu kesukaannya Sewu Siji Mas Azam. Nadanya minta apa? C. Ya C, monggo. Spesial kagem Pak Gino sak keluarga. Ugi nguntapaken konduripun para tamu wonten Sewu Siji sarengan Manohara Azam Kusuma. Support by Classic Audio Sound System yang gantemarem. Indonesia. Menari latare video wandu wes asik jos. Klasik profesional audio sound system. Gandem malam. Baik, Sewu Siji, udah memenuhi permintaan dari Pak Degino. Oke, dilanjut sama teman-teman yang dari Widyawandu nanti ya. Boleh untuk bernyanyi sambil melepas lelah. Dan juga Mbak Esther.